Selamat sore ya, sedulur kabeh. Dina kie khusus aku lagi kepengin masak tege bening atau sayur bening. Nek nang Cilacap jenengane tege bening. Karena nang kene nang Taiwan ki lagi musim dingin. Aku ki mame mantesi karo tege anget-anget terus karo sambel. Mantesi enak nyambleng pisan ya. Oke, Lur. Tonton terus videonya wong apa kie. Aja kelalen, jaga kesehatan. Nek lunga-lunga nganggo masker. Men, selalu paringi sehat. Amin, amin, ya robbal alamin. Salam ngapak, ora ngapak, ora kepenak, pokoknya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya, teman-teman. Dina kia aku ceritane nang kene lagi musim adem dadi kepengine masak sayur bening, tege bening sing anget-anget terus karo sambel mantesi enak kepiar ya. Nah, siki nyong nyiapna buncis ae disit. Tek guangi kulit pinggirane men ora keloloden. Buncisnya nang kene nom-nom banget ya. Oke, enak digodok apa di TG kayak gini kan bae seneng amo. Wingi tatak nggo coel, siki dinege kepengin nggo masak sayur bening atau TG bening cara Cilacap. Nah, siki serampung kabeh gari di kumbah ya, kumbah sing resik dipeliri di siji-siji soalnya kadang cokan ana apa semprotan obat-obate ya men resik. Nah, dibilas sampai resik pokoknya. Nah, bar gue gari dipetil-petil ya teman-teman, ditugeli men ora keloloden, nek ketahuan kan mbok keloloden. Oke, amoh banget dipetiki langsung tugel. Dipetiki sampai rampung. Nah, sikis rampung. Cemplung nama rinte kene ke wortelnya kalau jagungnya is amoh is mateng. Nah, sikit dari buncise gue ijo banget legi pisan, sayurannya Taiwan apik-apik banget ya. Ini kole-kole delapai is mateng is amoh. Siki tegene kita cemplungi uyah ya lor, men rasane asin ora nyep, jadi mandan anak gurih-gurih ya. Cemplungi uyah gosok di brambang goreng. Nah, ke siki aku nang kene nganggone ketumbar bubuk kurang datak mulik. Eh kok ketumbar kencur. Tege bening wah bumbunya ketumbar, kencur kencur, bawang, brambang, gula jawa dong aneh, tapi nangkene nyong nganggone gula pasir wae sending ora rasa-rasa. Nah, ditutup sampai bumbunya remesep. Nah, guys, plekutuk-plekutuk umep ya, pokoknya siap-siap dintas. Sampai bumbunya remesek deleng nabah ya oke, mau tulis selesai matang. Yes, benar-benar amoh sih. Nah, sedulur kape siki nyong nangkene mulai ngumbah terong ya. Terong
ngantor terong loro bae, soalnya terongnya gede banget, gede dawa wis. Wong loro sing mangan beli marem. Lur, biar nak aku cilik ya nak mangan terong kayak gie, jadi kon anak cekelan nek, ujarai kita dianggap baik kon ceker. Kesiki bunang apa aku sampai tua seneng, tadi nak nganu terong gak kangen ratak buang, kayak mutan lagi cilik ngot cekelan. Dirajang didadak na telu bae ya, anggar sing gede lah tadi papat, yang cilik dibelah bae. Wis sekis rampung dari dikumbah, pokoknya dibilas ping bolak-balik men resik. Siki aku nyiap na muncangnya, kaya nggak nyamburi tege beninge ya men seger. Kaya sarap umep, soalnya ardintas mau dirajang, dicemplung-cemplung nah kayak kaya is pokoknya seger pisan. Delapai mateng, jagungnya jagung madu, jadi legi banget. Is daduk-aduk. Cicipi sending mau kasih nen ngundarani kepengin. Nah sikit isoki brambang goreng. Wes cantik hene wong Jawa temenan gila. Sikit nyiap na kompore ya. Wajane dilapi men nyiprat. Anu men lengane ora nyiprat-nyiprat. Nah. Unak ora dilapi ana banyune wis. Tangannya apa rainya pada besong kabeh. Nah, sikis panas ya lengannya ya, cemplung na teronge, tek tutupi soalnya men cepet. Diwolak-walik men sore ora keseng. Wis diwolak-walik. Siki gari tutup maning. Jor napa enak, dia kan harus ditutup setannya sama kafe di balik maning. Jadi men koleh ya, matangnya matang rata. Tutup maning, terus kayaknya sikit semateng ya lur ya. Wis mateng kabeh, sik arep tak entas tak wadahi piring. Lengane kon mandan kisat. Nah, ke terongnya siki wis mateng ya, Lur. Siki aku nang kene ke nyiapna miki goreng brambang, bawang, terus karo lombok tak goreng. Tapi nang aku ke sambele tak campuri kacang goreng sending miki tadi kaya bumbu pecel men nyeleket-nyeleket buket te gue ya. Nah, terus ke terongnya tak campurna. Tapi terongnya nang aku ora tak sambel kabeh, ke separuh ngombae sing ora dipedesi. Nah, ke sing pedes aku nggo dewek. Soalnya nek ora mangan pedes ngantuk bae. Lagi musim adem. Tambahi maning lah men karo nggo bengi. Diwenyet-wenyet, diunyet-unyet ya sampai ajur bumbune meresep pokoke jan. Madange karo tangan segane anget. Nyamleng pisan. Ngene sapa sing arep melu mam bareng ya ngene iki. Nah, gue. Mantep pepol pokoke kayak kayak gue bersyukur mulane awake ginuk-ginuk lemu. Nah ke tegene anget-anget jagunge amoh tekso kita hu ngombae sike kari nyiduk karo mangkok. Nyeker guys, nyeker.
Yo nake tofu ah. Dia meo na tofu. Mea. Tofu cakal lan-lan te. Iten cakal lan-lan te. Piku. Cakal pula, cakal yola. Luan na, hen luan. Mam guys, karo sambel terong. Yeah. Ceritane mame dina kie diet. Diet apa karena wis mamte kerong mangkok. Pada baing lompok. Yeah. Sambelnya nyemek-nyemek, kinyis-kinyis. Mantep pol. Karo tempe udak lewian wingi. Tempe udane loro. Kianu atos paling bayo radoyan kok dipangan dhewek kabeh. Tempe udak terus karo cewiwi. Nah, iki cewiwine tak sogi bumbu spesial anu apa ya? Bumbu kae. Mie ayam, mie. Wes. Ke jagunge legi banget engko maning. Bismillahirrahmanirrahim. Mam mam mam. Dulur kabeh kesuwun bae ya sing wis mirsani video-videoku. Moga-moga sedulurku kabeh nang ndi bae diparingi sehat, waras, selamat, rezeki sing lancar ya. Amin, amin ya rabbal alamin. Kesuwun wis ditonton video-videoku, aja kelalen dibantu dukung channelku karo di-subscribe, di-like, di-komen ya ulih banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ngapa.